Mari kalian ingat empat hubungan. Anak-anak pasar bilang kayu nangkep masih kena subur. Sana pengen berlokal kang silebar babar tangkal jidadi murah opo kang tinuku. Dimbah Prabowo Korongolikan sambil mapak dagang layar geping kang ono pedote labetan ono seneng sayang Arita jauh memonco Amono jerone kita saking kata koris mengatas nanti lagi jejel api tepuk kritis papandar pati hari saking gemah rahar jauh dasar dosa kemarin lupa yang menuju kaya bebek mentek dosa pelaksak pandai dia isian aglar ini mau lihat sopir sambil boleh yang pandai bebek orang yang projo sedosa melita ucap sono lebih tahu putus di mata aji pangoleh projo dasar negara orang kadang jaga te jerotan jebret bubur setu balik lawan kata malam bermonco projekan samia sumuhin sumanto kan karno bundulido mung karno kayu lupring olaning kautaman ingkang tebi sami manungkul kang cepet samia kemudian samia sok glundung pangarman pene-pene rojo pene guru bakal muda dikang iman yo manusia sebenarnya asto pusar mengabdi projo negaraku Dijero Prabu Sri Bato Kresna Iya Prabu Harimonti Sosro Supeno Patipun Bokesno Prabu Jombo Dijero Prabu Kresna Wardina Cemeng Noton Dorati Cemeng Pakulitane Tumangka sukses dinane gawe sawung cemani Sosro sewu sempurna desa ikan jelas larak notong doro pesan dalam kono kaping sewu prambanaken wonten sisip pinuju aris papisan Prabu yang sudah mengunggah terus dadi para rencana pinalipet kumalayan babi pramodari sinebaran iseng jebakan khas kiri kelayakan robel desa itu manggung ketanggung dan poro balang hari dua lurusan dengan cemas dipok bilang sarmornya tapi pada kalangan dari Tomas dan dengan sang Prabu ilang aman sang daya batoris nikan dan sanggulah bilang Kustos Sinta teka sorat bilang Toronoto Satrio bagus beranak tangan dikati Ngadun busono sarang mo'adi bani Putra Naton berarti kekasih Raden Sombo Yoran Belkismu Broto Purwo Bikundut Danar Wapak Yoran Belkilang Monggo Bisanya Raden Sombo kaya panjenengan Bato Danane Sinambung Bisanya Satrio saking Suwelo Bugar Borji Kandang kari menonton berarti nasib Raden Patmorgoro banyak Kapologo iyo ibu dono iyo Raden Bimokuting boten kader desa Purpati Kudo saking Kudo Kandang Paselaran mamba ya samudro tuk dengkul mangroko jauh Arya Bleber ibu bisa dari terang-terang tanpa memberikan warna isi sambil pokok tentang ketinggalan orang Jawa kamu apa yang saya bilang dengan saya jadi kesakitan saya apa yang paling celana paling celana imbal ganti mat diorobo tempat damai asri panak hilang
Nalika sa amantan, Sang Prabu Arsoma talaga ditatan masyarakat. Makadatangan di sana Sang Prabu dari Prabu Singgasana. Payung gue ya.
saja dulu. kurang enak lho. Burine kurang enak. Gitu gitu. Rokok kau. Orang yang Oke, anjlok. marang pertiwi yang mengustikaning jagat raya sombong
Dewaji jimat kula sun unikane sakara dewa ingkang dadi iswanamu kanthi rejo sangga mudi kaluran sabda timbalanipun Kanjeng Rama Dewaji kanthi prabanipun kudu ingkang nebar dhateng iswanamu Sono lulus rajo pun panggilan bersital sipur dari sewu pulau Sombo kemarin itu masuk berdasarkan sembah panipun di pulau Konjo wonten ngadap ing pemudu Kanjeng Rama jimat bersiwa iya pulau Sombo suka gawaran tias orang lewat tujuh panas terus kebangkitan iya Sombo Merayak dari kan dari iswana Mas Yanti berpandu Kanjeng Prabu Jimat Unggul Kulo Tanti Arjo kang dadi iswana Jimat Kulo Mundi kaluran sabdo timbalanipun Kanjeng Prabu karo Agung Prabanipun kok lebar dhateng iswanan kawula kanthi sura lulus rajo kenang hitam mesti bae napa Kanjeng Prabu Jimat Unggul Kulo syukur bagi syukur Kepanalipun dipun sedaya saking sembah pangabekti kula konjuk wonten ngadhape padha Kanjeng Prabu Jimat Unggul Kulo. Yo Dimas Teki Sultan kanthi sultan daerah. Orang liwat pujo pangestu ingsun kebangkitan Dimas. Allah kula tambah sekali Budi Pustaka liwat regul dhateng kasantosanipun ripo duka Gusti. Muga-muga Dimas gantikan dadi iswanane kawula inggih ngestela ngadhahi Kanjeng Prabu Kakang Dawa kula nuwun dawuh sabda pangandika Gusti ingkang sinuwun kanthi rajo kang dadi iswanane jeneng sira Kakang Mundi kaluran sabdo timbalanipun Gusti ingkang sinuwun Para Agung Prabanipun Kodika yang lebar dhateng iswanan kawula ingkang abdi saking kepatihan lulus rajo boten nggih pambeng setunggal punapa Gusti syukur ambil iki Kepanalipun ingkang abdi nyosaken sembah pangabekti kula konjuk wonten ngandhapen pepodo sinuwun yo kakang Dawa Sultan kanthi suka gayaane penggawe ora liwat pujo pangestu ingsun kebangkitan nampi yo kakang Dawa kawula nuwun kula tambah sekali Budi Pustaka muga-muga dados jimat ingkang abdi pun saking kepatihan yo kakang Dawa Joko saka kuwi kakang Dawa kula nuwun dawuh sabda pangandika Gusti sadurunge ingsun medharake kangsun penggalih rina pantaran ratri lan sadurunge ingsun medharake kang dadi kawigatan iswanan teka karsa ingsun arsa uniane atur palaturanira yaiku bab pranatane praja Ndorowati pangartene para kadang Nararaja sumrambah pawatan para kula ingkang dumunung
wonten salebetipun dusun-dusunan kakang dawa kula niki saderengipun ingkang abdi dening samudra tangan sami Gusti matur kang temuco kakang dawa kadening saking pahating Prokadang Narapraja Menteri Bupati sapankalipun Gusti iya Daya samlintah wicaksana lemedhe kawruh putus dumateng wajib pamrentaja Gusti bagus kakang sumrambahipun dumateng sanjane pramalayan manggalaing udo siang pantar menatri tansah gegadalah kredane peperangan ing sanjane para tentara upamine Gorondora pisak wanci-wanci wonten pamuka saking sanjawi langkah putune ingkang sinuwun kula aturi dhahar nandherekan semoco awit boten badhe ngujiwani malih cekap wonten pangampir para manggaling udo sumrambahipun para tentara Gusti bagus kakang dawa tur pangapuranira sumrambahipun dumateng para kula ingkang dumunung wonten salebetipun ing dusun-dusunan boten-boten para kula ingkang sami lumampah durjana warpadu ceciwiran wanudalting boten wonten Gusti sedaya sami saya ngati sareng-sareng pundi dawuh Gusti sareng-sareng upadi kaharjane negari makaten atur palapuranipun ingkang abdi saking kebagian kunjuk wonten ngandhaping padha yang fokus diterjang atroyo kakang dawa atur palapuranipun Sultan pikanthi Supadara yes kakang awit iku mau pakanti pakaryan kang wis bener kang wis becik hayung goles karo sakdanine kakang dawa kawula inggih kawula dawa putuke yang sinuwun muga-muga dados jimat ingkang abdi pun uga mrayogakaken dadi wiswanira kakang dawa ngasta dawuh sinuwun Sobo, kula dewa sabdo pangan tiga kanjeng Rama Dewaji. Maju kepara karsa kang dadi pisananira. Kula nggih. Lera sampang sungtung lung. Niat langit kalian
Kanjeng Koko Prabu Kanjeng Rama Dewa Cijimat Kepinggir Ulun maning gununge. Nah, Omongan Dewi kantenge maning. Kageteng ati nalika sunting bali mangarsa Samba kula nggih nalika putra pati Koko Samba kapiji soal mangarsa kumbawa kunjo teng manah kula kados sinamel gelar nikmat upamya ing putra Samba kebiar gelar Piurang malah kula kados panjang kita dumalan sere kumangsa upamya papengal salenggo kapancir wonten madyan alun-alun katrak samirana gen pumikir-pikir wong kalian maras lho modalnya jungsu atur kang kaya mangkono Samba amarga mung sajuga Kanjeng Rama Dewa ingkang tumpang waos Solo wenang wonten pojok Ndara mriki pamila bisa putra patu Koko Samba Nyarsa namung badhe tambah pasuryan alit gadhahi putra sesakit ageng dumugi palastra ingkang menang nyakitana saha mejawana amung sajuga Kanjeng Rama Dewa Sebasang putra patu Koko Samba badhe cilempak babahan kapentu palastra senajan badhe kanjenjang sumangga ketika sumangga jangga kajeng sumangga dodo putra patu Koko Samba boten badhe gentes sering murina sarep dipekolan kaya saremo pinaos sastra